Halo, ketemu maning karo petualang kuliner. Dina iki aku panjangan asem karo pecak tempe. Tempene tak goreng langsung karo tahu. Mambu gorengan tempe karo gorengan tahu wangi nemen. Gawe weteng kroncongan bae. Mengkreng, tengis, tomat tak kumbah, bawang tak onceti. Bahan-bahan nggo gawe sambel. Terong karo walu siem tak onceti. Ora keri tak kumbah men bersih. Godhog banyu sepanci nggo gawe jangan asem. Bahan-bahan jangan asem tak brukna nang panci. Bawang abang karo blimbing wulu tak uleg ben alus. Bumbu jangan asem tak brukna kabeh nang panci sing umeb. Uyah karo penyedap rasa sisan tak brukna. Tomat tak belah tak goreng. Nggo gawe sambel nggo mecak tempe. Wis mateng kabeh tinggal diuleg. Bawang, mengkreng, tomat, tengis siap diuleg. Ora keri dalai terasi. Sambele wis siap. Tempe karo tahu siap dipecak. Wis ora sabar wetenge wis kroncongan men pengin mangan. Aku wis madhahi sega sepiring karo tak guyuri jangan asem karo pecakan tempe. Sega sepiring tak todong langsung lak lep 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 manjing cangkeme aku. Enake masak dewek kaya kue, puas rasa karo mangane. Terima kasih.